yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Aku sifat hati le Allah. Awake dhewe kudu apa-apa. Aja sembah gak no ilmu. Aja sembah gak no amal. Luwe li aja sembah gak no sugih. Nggih. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Tuhanku, berapa banyak taat yang telah aku lakukan dan keadaan batin yang telah aku perbaiki. Tiba-tiba harapanku padanya digagalkan oleh keadilanmu. Bahkan aku telah digeser oleh kurniamu daripada bergantung nasib kepada amal perbuatan lahir batin itu. Bapak, keterangane kula jujuk mawon. Kula panjenengan urip teng donya iki nek pengin aman dari bahaya, nyaman ugi ngrasa ayem, niku nek gadah rumah sebagai pelindung. Lu panjenengan dang urip ning alas, terus umai menggubuk. Padahal alas niku kadah singa, kadah serigala, kata macan tutul, kata beruang. Ning kula jenengan kali bojone mbek sakanake mung duwe gubuk. Gubuke atik reyot pisan. Niku mesti panjenengan sak keluarga niki mboten merasa aman. Nggih. Mboten merasa aman, mboten merasa nyaman, mboten merasa bahagia. Kanten napa selalu khawatir serangan binatang. Selalu khawatir serangan-serangan perampok dan lain-lain. Ini kula pengen ngerasa aman, ngerasa nyaman, niku nek gadah gedung sing bakoh. Gedunge dibuat dari beton nesar dicor sing kuat. Lawange lawang nganggo kayu jati sing kandel 4 senti isik ditambahi teralis pisan. Nggih. Cagake cor, temboke ya ngono, di marmer pisan. Kapan kondisi rumah kados niku
bengi-bengi pengen sari ambek bojone nggih ambek anak-anake niku jelas ngerasa aman ngerasanya aman nggih napa nggih ngoten sampe nek turun ning lapangan aman kira-kira sampean kelonan mek bojone diinjeng arek. Tapi nek ada gedung yang kuat ngerasa aman nyaman. Nah, niku kehidupan kita teng dunya. Ning kula sampean kabeh aja bergantung kuwate gedung. Nggih. Keamanan, kenyamanan jangan bergantung dateng kuwate gedung. Nggih. Sebab napa suatu saat gedung bisa roboh. Nggih mboten? Suatu saat kena gempa roboh, adik sampean saanake sak bojone keberkan pisan. Nggih. Cemet kaya wayang. Nah, bergantung dateng sinten? Bergantung dateng fadole Allah Subhanahu wa taala. Yo sajen gedung wis bakoh kuat, mbah. Dengan persyaratan pembuatan gedung nggih. Pun komplit syarat rukune gawe gedung nggih, wis komplit. Barang wis dadi aja ngerasa aman karena gedung. Iki ngerasa aman dengan kenugrahane Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya 1 2 3 4 5 6 sampai berapa gedung yang kokoh ternyata roboh. Para bapak kata sing diceritakno ana wong duwe bojo. Bojone ayu. Sadurunge dadi bojone dikandani ambek wong lanang yang tidak diketahui siapa beliau. Nalika niku bayekku nembe lahir. Bayek wedok nembe lahir. Terus sing jenenge pembantu rumah tangga laki-laki diperintah ambek ibune sing tas nglahirno. Dik, goleko geni yo, Dik. Kanggo kebutuhane omah. Nggih, Bu. Bareng metu tok ngarepe lawang dicegat wong lanang. Dik, Dik. Andek, Dik. Awakmu arepe golek geni, nggih, Pak. Sampeyan sinten, Pak? Gak penting. Waruh aku sapa gak penting. Sing penting omongku perkara telu iki ditenono. Ya. Nomor 1, bayek sing tas lahir iku besok dadi bojomu. Padane iki buruh, Pak, niku jane iki buruh. Nomor 2, sadurunge dadi bojomu, bocah wedok iku besok dadi begenggek dhisik. Langganane wong lanang 100. Nomor 3, bojomu ku besok matine jalaran laba-laba. Barengoten pun ilang tiyang niku. Sopo dheweke? Tiyang semudia ngoten kathah para bapak. Mungkin niku Nabi Khidir, mungkin niku jenenge Rijalul Ghaib. Rijalul Ghaib waline Gusti Allah sing nyamar. Akhire kono mboten demen. Aku dibujo kok disisani wong 100. Wis tak patenane wae.
Ya para bapak disuduk wetenge mbrodol. Tinggal mlayu ning luar negeri. Ibuke bengok-bengok tulung, tulung. Tangga-tangga padha teka. Celukno dokter wetenge dijahit waras. Gede-gede leko ayu. Akhire leko digawa wong ning lokalisasi. Didol. Jo lokalisasi dadi rame wong nek bulane. Rame. Ngantri. Kalau bapak sementara si Melayu teng luar negeri jadi orang kaya karena jadi pengusaha. Jadi pengusaha. Di luar negeri golek bojo nggih. Ora oleh-oleh. Padahal rupane yang ganteng sugih pisan. Panjen jodoh niku panjen Allah sing nentokno. Nggih. Golek-golek gak pas to, gak pas. Balik ke negeri sendiri. Nggih dilalah perahu niku mendarat pas ning lokalisasi. Takon-takon, "Bu, apa ada yang cantik?" "Oh, ada." Menceret. Diduduhno, ya wis aku gelem kandhanono tak rabi ya. Bocah wetuk dikandhane, kowe dirabi wong ganteng sugih gelem ngono. Nek aku dirabi, aku wis leren lek ku nggegek dere ngono. Masuk terus dirabi para bapak. Suatu saat omong-omong nggih. Nggih, nang gone teras ngono. Takon-takon asal usul. Asal usulmu kendi to dik pian. Aku nu pian anake wong sugih jare Mas. Ibuku ku ditinggal mati bapak waktu hamil. Terus ibuku iku nglahirno aku, ceritane ibu. Nah, terus burue ku kurang ajar. Burue ku arep matene aku disuduk. Loh temenan to, Dik? Iya, Cak. Nek gak ngandel tamine dibuka, iki bekasi jahitan. Ini lho, Dik, buru sing kurang ajar ku aku, Dik. Bapak aku dikandani wong lanang. Nalika diperintah ibumu golek banyu, aku diperintah kongkon golek geni. Teko ngarep lawang dicegat wong lanang. Tak takoni sapa jenenge, gak ngaku. Iku ora penting. Sing penting omongku perkara telu ditenono. Nomor siji, bocah sing lahirku besok bakale dadi bojomu. Lah kok temenan ya Dik, dadi bojoku tenan awakmu. Sing nomor loro sadurunge dadi bojoku dadi begenggek dhisik. Langganane wong lanang 100. Apa bener Dik awakmu begenggek? Iya Mas. Langganmu pira Dik? Ya 100 Dik, gak kok berngitunge Mas. Lho iki kari siji ku Dik, kari siji. Dawuhe ku kematianmu jalaran niku labah-labah. Dan omah modele ngene Dik iki rawan ana labah-labah moro. Wis saiki tak gawekno benteng sing bakoh. Nggih. Bapak teng tengah-tengah padang pasir jauh daripada pepohonan digawekno benteng yang bakoh. Wis diatur sedemikian rupa supaya labah-labah gak mlebu. Ini bareng sampun 200 wae. Iki baru beberapa bulan boyong teng benteng sing kuat niku. Niku lah kok pas sore-sore lungguh-lungguh asyik. Lah kok ning niki napa langit-langit niku ana labah-labah gantung.
Loh dik, dik, kok ada laba-laba gantung dik? Iya mas, gulik ada kayu mas, tak sebet dik. Disebet kena pelek. Terus laba-laba aku kejet-kejet. Mas, timbang kau nyokot aku tak ide ya mas. Di ide aku mak pecetet, metu cairane. Ternyata cairannya itu beracun. Melebu ning pacete kuku. Akhirnya infeksi sikileku wabuh celuk no dokter gak waras, akhirnya mati krono laba. Wah niki para bapak, niki persis kali cerita niki. Nggih, persis. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ainama takunu, dimanapun kamu berada, yudrikumul mautu, kamu akan dijemput kematian. Ya maksud saya kita ganteng-ganteng si nom-nom, gak ngerti. Dimanapun akan dijemput kematian, walau kuntum fi burujim musyayyadah, walaupun kamu sekalian berada dalam benteng yang kuat. Mulanya usaha supaya selamat, aman, nyaman, buatlah rumah yang kokoh, yang kokoh. Tapi jangan bersandar kepada gedung yang kokoh. Bersandarlah kepada anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Lung wis kuwate koyo ngono ya cek mati. Masyaallah para bapak. Nah niki amal agama kula pengenan sedaya niki koyo gedung. Nggih. Niku digambaraken koyo benteng yang kokoh. Maturi niku mau pinten-pinten Gusti taat lahir ingkang sampun kula bangun. Nggih. Taat lahir ingkang sampun kula bangun. Taat lahir niku ibadah sing dilakoni gauta lahir. Nggih. Saman ngaji niki jenenge taat lahir. Saben salat jamaah jenenge taat lahir. Zaman berbikan zakat jenenge taat lahir. Peringatan Isra Mi'raj jenenge taat lahir. Santunan fakir miskin jenenge taat lahir. Ku taat lahir. Lan pirang-pirang Gusti halah. Halahku taat batin. Taat batin ku degese ikhlas. Taat batinku tegese ikhlas. Mahabbah ilallah. Ngeroso ayem ambek Gusti Allah. Merasa rindu ambek Gusti Allah. Niku jenenge halah. Niku tingkah batin. Niku sampun kula perkokoh Gusti. Artinya diperkokoh gimana? Saya usahakan jangan kemasukan kotoran. Ojo sampai sum'ah, sum'ahku ingin tenar. Ojo sampai riak, riakku pengen pamer. Ojo sampai ujub, merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Iku degresi memperkokoh ibadah batin. Ini memperkuat ibadah batin niku sing ikhlas maring Allah, sing murni. Ojo sampai kelebunan riak, ojo sampai kelebunan ujub, ojo sampai kelebunan sum'ah, sum'ahku pengen tenar. Para bapak pirang-pirang wong ibadah-ibadah tujuannya pengen tenar, pengen tenar. Nah niki jenenge ngerusak niki, ngerusak ibadah batin. Ngerusak halah.
Ya. Para bapak, para ibu, dene tenar dikersakno Allah tapi gak pengen gak apa-apa. Tapi nek gawe-gawe berusaha gimana supaya aku jadi tenar, niku jenenge sum'ah. Niki penyakit sing rusak ibadah batin. Nggih. Niki sampun kula perkokoh Gusti. Jadi ibadah lahir sampun kula perkuat. Persyaratannya cukup, rukun-rukunnya cukup, adab tata kramanya cukup. Kula barengi malih kalah halah batinah, ibadah-ibadah batin. Amun kula jaga aja sampai kemasukan-kemasukan yang ngotori Gusti, bareng sampun ngoten. Kula niki ngrasa ayem. Rumangsa kula kaya teng jurune benteng yang kokoh. Wah, dengan amal saya lahir batin ini besok aku ora bakal disiksa neraka, besok bakale aku mlebu swarga. Yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Aku sifat hati le Allah. Awake dhewe kudu apa-apa. Aja sembah gak no ilmu. Aja sembah gak no amal. Luwih le aja sembah gak no sugih. Nggih. Masyaallah. Ya Allah Gusti, ternyata gandulan kula dateng amal batin, amal lahir niki gagal kranten ningali sifat adil panjenengan. Mergo sifat adil pengen nek pun pengen gunakaken, Allah gak peduli. Yaf'alu ma yasha, Allah berbuat apapun yang dikehendaki. Wa yakumu mayurid, Allah akan memutuskan apa yang dikehendaki. Umpamani wong ibadah wis akeh kaya ngono gak diterima ambek Gusti Allah, iku apa jare Gusti Allah? Barang kula eling sifat adil jenengan pun gagal Gusti. Kula mboten saged gandulan dhateng amal kula. Mboten saged gandulan. Kok pirang-pirang tiang sing amale sae namung salah titik tok sampun panjenengan damel suul khotimah. Kaya cerita kula beberapa malam Selasa yang lalu. Niki kula bisa nggunakno sifat adile. Nggih. Lha Bapak nek mun gunakno sifat adile gak peduli. Senajan wong iku kiai, senajan wong iku bupati, sajan wong iku gubernur, sajan wong iku dai, mubalek, unggul, gak peduli. Niki nek Gusti Allah menggunakan sifat adil. Nek Allah ngersakno jatuh, ya jatuh. Mula bapak, pirang-pirang dai unggul, terkenal, salah titik tok wis srep gano abane. Nggih mboten? Iku ning donya. Ning akhirat juga bisa. Sajen koyong ini, ya Allah, kembanjur mati suul khotimah, iku apa jare Gusti Allah? Napa malih Gusti, bareng kula ningali dateng fadhil panjenengan. Nek kula nyawang dateng fadhil pengen Gusti, pengen mboten peduli walau seberapa dosanya. Walau masih seberapa amalnya, nek jangan ngerasakan saya nggih saya. Niku nek jangan gunakan fadhil. Mulane kula mboten sida gandolan amal Gusti, mboten sida gandolan amal batin Gusti, kula namung saged gandolan dhateng fadhil panjenengan. Fadhil
Menurut Bapak, winginane kula sampun menyampaikan satu hadis. Hadisnya hadis sahih. Diriwayatkan Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi dawuh, layudkhila ahadan amaluhu aljannah. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala la wala ana illa ayyatahum madani Allah bifadlin wa rahmatin. Rawahu Al-Bukhari wa Muslim, hadisun sahih. Ini hadis yang tinggi, para bapak. Hadis sahih, riwayat Bukhari, riwayat Muslim. Karena Nabi dawuh lan boten lam boten la. Nek lam artinya belum. Kalau la artinya tidak. Kalau lan artinya tidak akan. Okay. Tidak akan. Lan yudkhila ahadan amalu aljannah. Tidak akan seseorang dimasukkan amalnya ke surga. Para bapak. Tidak akan amal memasukkan kita ke surga. Mboten. Tapi nopo kula sampean kudu gak beramal, tetep kudu beramal. Ibarati amal kaya ben. Amalku kaya benteng, Nek pengin aman, pengin nyaman gawe yo benteng. Nek pengin aman, pengin nyaman amalo sing kathah. Tapi ojo bersandar kepada amal. Untuk keselamatan neraka, jangan bersandar kepada amal. Untuk masuk surga, jangan bersandar kepada amal. Bersandarlah kepada fadl Allah. Ini kanjeng Nabi ditakoni ambek sahabat. Sahabat dikaget, Pak. Kanjeng Nabi dawilan tidak akan seseorang dimasukkan surga amalnya. Tidak akan. Sahabat kaget tolu, sahabat matur, wala anta ya Rasulullah, dan termasuk kamu ya Rasulullah, qala la wala ana. Tidak, tidak, aku pun tidak. Artinya apa? Amalku tidak bisa memasukkan aku ke surga. Iki para bapak. Iki jeneng kados niku wau, amal sudah dibangun yang kokoh. Nggih. Keikhlasan sudah dibangun yang kokoh. Iki jenenge amal, lahir amal batin. Nek wis aja bersandar amal. Krono amal gak bisa nglebokno swarga. Mboten saged. Nggih. Tapi tetep kudu amal. Ya tunggale tetep kudu gawe omah, tapi njaluk slamet aja bersandar ning omah. Bersandar ning fadhole Allah Subhanahu wa taala. Maneka Nabi nerusno dawuh, la wala ana. Tidak. Aku pun tidak. Kecuali kalau aku diselimuti oleh Allah dengan fadl dan rahmatnya. Loh niki. Nek aku diselimuti dengan fadl Allah, maka aku ke surga. Kalau saya diselimuti dengan rahmat Allah, aku ke surga. Niki para bapak. Mulai tengriki niukau mature. Nggih Musonef Ibnu Athaillah Sakandari. Nggih. Termasuk Gusti, kula mboten saged bersandar teng amal kula bareng kula nyingningali fadl panjenengan. Akhire kula namung jagakno, kula namung gandulan dateng fadl panjenengan.
Masya Allah, subhanallah. Al-Mutafadil. Allah dat sing paring anugerah. Kula njenengan tetep mboten kenek putus asa. Mboten kenek putus asa. Nek Allah pun gunakno fadoli, seberapa besar dosanya, baru sekecil apa amalnya. Nek Allah gunakno fadoli, digawe Allah orang yang masuk surga. Saking hikmah niki para bapak sing wis apik aja rumangsa, sing isih elek aja putus asa. Iki cekelan niki, cekelan. Sing wis berhasil mbuh amale, mbuh usahane, mbuh ilmune yang sudah berhasil aja sok rumangsa. Aja sok GR, aja gedhe rumangsa. Tapi yang belum berhasil jangan putus asa. Pada bapak wingi Habib Jamal bin Toha Mbak Akil cerita. Namun seneng dateng wong sing seneng dateng wong alim. Pada bapak niku jelasin niku sing dawuh niku jenenge Ka'ab Al-Ahbar. Ka'ab Al-Ahbar. Dengan iku dawuh besuk ana kawulane Gusti Allah. Wonge yo iman, nek tanpa iman mboten saged teng swarga. Nggih. Iman. Tapi amele elek niku kathah amale sae niku sekedhik. Barang ditung isi kata LE nggih katimbang api e. Barang ditimbang isi berat LE daripada api e. Akhirnya keputusan nggih niki para bapak niki peraturan niki nggih peraturan akhirat nggih isi Pak Seroji Perda nggih. Niki kapan koyo ngoten harus ke neraka dulu. Mboten kene teng surga mboten kene. Mergo surga iku kudu bersih. Kudu bersih, nek mboten bersih mboten saged teng surga. Lah si enek eleke piye? Enek eleke ya dilaki dhisik eleke teng neraka. Nggih. Para bapak nek ngilangi elek isih teng donya niku gampang. Nggih. Yeah. Nggih pirang-pirang conto dosa-dosa iku nek se anyar kaya cor semen sing isih teles. Nggih. Yeah. Cor semen sing isih teles niku nek di nggih semprot nganggo banyu protol, Pak. Niku tegese nek dosa-dosa kula sampean kabeh ditobati ning donya protol dosane. Besok teng akhirat mboten gadah dosa, langsung yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Kuwi dosane entek nek teng donya niku ditobati. Ning nek teng donya mboten ditobati kaya cor semen wis kadung garing. Nggih. Wis kadung garing semprot nganggo banyu ndak kekuatane pira mboten saged prodol ya kudu ditutuki nate manggone teng neraka Pak tutuke gak trimo ganden masyaallah lha kudu dibersih mboten bersih mboten saged teng surga lha niku kudu liwat neraka dhisik nggih masyaallah para bapak nggih. Nek wis dibersih lagi disupuk dileh teng swarga. Mane kula jenengan nek rumangsa dosa yo ndang tobat nggih. Saben-saben dina sing kathah maca astagfirullah terus nggih. Nggih, bari salat duha maca nggih.
Nggih nyuwun ing ngapura dene Gusti Allah. Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Berdoa niku lho. Nggih. Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Aja ndonga sing aneh-aneh. Nggih. Senajan ning kitab ana tulisane Rabbi ingkana rizki fi sama fa angzilhu wa ingkana fil ardi fa aqliju wa ingkana baidan fa qoribhu wa ingkana qoriban fa atini. Masya Allah, Gusti Allah kok diplodot, kok melodot Gusti Allah. Jaluk ning Gusti Allah sing ngapi iki apa sing dikersakno Allah. Nek ngene iku apa sing mbok karepno soale. Ya Allah, kalau memang rizkiku masih di langit, ya Allah, turunkan. Kalau memang rizkiku di dalam bumi, ya Allah, keluarkan. Kalau rizkiku masih jauh, Gusti, perdekat. Pas sudah dekat, Gusti, berikan. Gusti Allah, mbok pelotot kok ngene lho. Ini Gusti Allah, ya Allah, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ping 100 bar salat duha. Kesane bersih ibarate semen teles disemprot ambek banyu prodo. Wis gadung garing ya besok dituthuk itu. Nggih. Para ibu lan para bapak, nggih. Dan iku dawe kapalah bar karena wis kadung ning akhirat tobaté gum cukup, maka keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya. Peraturane kudu digawa ning neraka. Ning Gusti Allah ku Maha Murah Fadl, Allah ku Mutafaddil, Allah Maha memberikan anugerah. Allah duwe sifat Rahman, Allah duwe sifat Rahim. Tapi aja terus cekelan iki sampean sembrono aja. Nek pemungsine donya rek jajal selingkuh ping 5 ae. Allah ku Rahman Rahim kok ngono. Pas ning dhuwur mate kapok kowe. Para bapak nggih. Akhire dus pundi? Baru wis digiring malaikat badhe dituntut teng ngene neraka. Allah celuk-celuk Jibril, tututono bocah iku. Kawulaku tututono takonono, nggih. Iki rak ceramahe Habib Jamal rak ngoten, nggih. Sing ditakokno ku perkara 6, nggih. Takokno, nggih. Nomor 1, apa pernah lungguh bareng ambek wong alim? Nggih. Tahu apa enggak lungguh bareng ambek wong alim? Lungguh ngeten iki Pak jenenge lungguh bareng iki. Nggih. Pernah apa enggak? Jangan ngaji ning wong alim. Nggih, niku berarti lungguh bareng ambek wong alim. Ning donya pernah apa enggak? Nggih. Nek panjene pernah lungguh mbek wong alim, tak sepuro dosane sebab syafaate wong alim. Nggih. Kabeh Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal kiamah salah satun besok ning dina kiamat sing diizini Allah memberi pertolongan adalah 3 orang. Al-anbiya para nabi, al-ulama para wong alim, wasyuhada orang-orang yang mati syahid. Ku besok diizini Gusti Allah nulungi. Ulama nulungi santri-santrinya, nggih. Wong alim nggih nulungi muta'alim. Nggih, pertama sing takono tahu apa gak lungguh ning donya ning sandinge wong alim. Nek tahu tak sepuro dawuh Gusti Allah sapate wong alim. Terus Jibril takon, "Hei hamba Allah, pernahkah kamu dulu di dunia duduk bersama orang alim?" Lah, gak tahu.
Jibril matur, ya Robi innaka alimun bihali abdik innahu kolala. Ya Allah pengen langkung ngertos kondisine hamba pengen kalau takoni jawabane mboten. Asih Gusti Allah dawuh. Wajib nomor loro takonono demen napa enggak ambek wong alim. Demen napa enggak? Ajeng Jibril niku takon, hamba Allah, pernahkah kamu merasa senang pada orang alim? Jawabane lah. Gak, aku gak senang ambek wong alim. Masya Allah. Jibril matur malih, ya Allah Gusti pengen langkung ngertos kondisine kawula jenengan. Piyambake nggih jawabane mboten. Iki Jibril takonono sing nomor telu. Ya. Apa tahu lungguh mangan bareng ambek wong alim? Masya Allah. Mane nek wong alim prasmanan sampe nyerobot mawon. Nggih, biasane napa bar pengajian napa bar napa nggih. Nggih, sehat pokoke monggo-monggo sampeyan robot mawon nggih. Wong takone ngoten, takono tau gak lungguh mangan bareng ning prasmanan ambek wong alim. Para bapak. Nek ditakoni Jibril jawabane mboten. Ini saking ini Jibril takonono sing nomor papat. Apa dheweke duwe omah sing omah iku sak gang ambek wong alim. Masyaallah. Sampai takon omah iku. Tegese dadi tanggane wong alim apa enggak? Nggih. Takone mbek Jibril, lah. Nggih. Mboten Gusti. Dadi omahe nggih adoh kali omahe wong alim. Ajeng Gusti Allah dawuh sing nomor 5. Lha takonono. Jenenge wong iku padha apa gak mbek jenenge wong alim? Jeneng kok Dora, Michael, William. Masyaallah. Jenenge padha gak mbek jenenge wong alim? Nasabe padha apa gak mbek nasabe wong alim? Nggih. Ditakoni apa jenengmu padha mualim? Mboten Jibril, wong kula Michael. Jenenge mboten padha mbek wong alim. Mosok piye Haji Michael iku? Kaya ora cocok. Wis awake nomor 5 nomor 5. Dadi jenenge wis gak padha wong alim. Nasabe gak padha wong alim, omahe gak cedhek mbek omahe wong alim. Per bapak sebab nopo nggih? Kok takone sampe tekan omahe? Wonten kitab Ummul Barohin nggih. Sing disarai jenenge kitab Dasuki. Tengeriko kanjeng Nabi nerangaken fadilai la ilaha illallah. Iku syafaate wong ahli zikir wong alim. Kanjeng Nabi dawuh wong sing maca la ilaha illallah. Kau sampai setiap berarti tahlil mesti dikawiti moconeku didawak no. Wiridan Qadiriyah mesti tahlili dawa-dawa. La ilaha illallah.
Kudawe kanjeng Nabi nek maca ne dawa niati-ati mengagungkan Allah iku bisa ngelebur dosa gedhe 4000. Nggih. Sekali membaca la ilaha illallah. Mulane Gusti Allah dawuh la ilaha illallah khisni wa man dakhala khisni amina min adzabi. Nggih. Gusti Allah dawuh la ilaha illallah iku bentengku. Sapa sing mlebu bentengku aman dari siksaku. La ilaha illallah. Macane dawa atine niat ngagungno Gusti Allah. Mulane lisane maca atine ya kudu muni nggih mikir niku. Nek qodiriyah la ilaha illallah macane dawa lisane maca khayal melukis la bun-bunan ilaha illallah sisih kiwa jurune ati diisi Allah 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 dadi la niki Allah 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 iki macane dawa mengagungkan Allah. Sekali baca kalimat thayyibah niku 4000 dosa besar luntur. Nggih. Terus sahabat takon ya Rasulullah nek dosane mun telas dos pundi? Dosane bojone sak anake. Lah nek dosane bojone sane mun telas keluargane. Nek dosane keluargane telas dosane tanggane. Masyaallah. Iki para bapak. Men ditakone omahe cedhek apa gambe omahe wong alim. Jawabane mboten. Para bapak, apa ditakokno lungguh ambek ulama? Nggih, mergo dawuh hadis sapa sing lungguh ambek ulama, mangan bareng ambek ulama walaupun hanya 20-an. Melaku bareng ambek ulama walaupun hanya 2 langkah. Nggih. Badhe diparingi jannatan. Jannatan tu 2 surga. Nggih. 2 surga hadis ngatane pirang-pirang loro bapak. Nggih. Dene sing gak seneng mbek barokah, barokah yo bapak muga-muga gak oleh barokah. Nggih. Ati sambret tunggale ngeten iki. Nah, bapak bapak, akhirnya terus pun di jawi kanjeng Nabi kok lungguh ambek ulama gelemangan bareng walau lukmaten 20-an melaku bareng dengan sendere no senajan mung 2 jangka yang baik diparingi jannatan 2 surga 2 surga itu surga mini dan surga yang besar. Surga mini niku surga masih di alam barzah. Niku bener, niku swarga cilik. Ibarate nek tengeliku khufratun min khufaril jannah. Nggih, kedukan-kedukan jannah surga iku surga kecil, surga suro. Mulane didhawuhno wong iku nek apik imane kuat mati nggowo iman wong mukmin langsung masuk surga. Wong surga sik besok kok langsung masuk surga. Itu artinya adalah surga di alam barzah. Nggih. Lang jannatul kubra besok iku prosesi panjang kudu ngliwati mahsyar.
Nggih, ngliwati pertanyaan munakosah. Munakosah niku mboten pertanyaan mahasiswa niku mboten niku tok. Munakosah itu artinya pertanyaan yang detail. Estu besok mobil sampean ditakokno, pentil-pentil ditakokno, uli-uli ditakokno kabeh. Iku jeneng munakosah ditimbang. Nggih, ngliwati siratal mustaqim. Baru masuk surga kubro. Nah, guru bapak koyo ngoten niku mulai ditakoni tau lungguh ngaji apa ora. Tau lungguh bareng mangan bareng apa ora. Yo, omahe cedhek mbek omahe wong alim apa ora. Mbah yo pertanyaan yang terakhir bareng 1 2 3 4 5 jawabannya tidak. Sing terakhir apa tau demen ambek wong sing demen wong alim. Masya Allah. Enek bocah santri demen ambek wong alim, sampean demen ambek santri niku. Jawabane iya. Lho ngoten niku, iya. Akhire Gusti Allah dawuh li Jibril, "Khud biyati wa adkhilu al-jannah." Fa ini kogot fatulafu bidalik. Jibril, pegang tangannya, bawa masuk ke surga. Orang itu saya ampuni karena pernah senang pada orang yang senang kepada orang alim. Niki pura bapak fadli Allah. Nanti dulu amaliku wis gak kena jaga no blas. Ngaji yo gak tau blas. Mangan bareng mbek wong alim yo gak tahu. Mlaku bareng dherekne yo gak tahu. Jenenge wae gak padha mbek wong alim waduh. Lah jenengan anakku padhakno wong alim alim. Najmuddin, Syihabuddin, Tajuddin. Tajuddin kuwi Ibnu Athaillah Sakandari niki. Ya jenengno Ibnu Athaillah kan gagah Pak Bu. Abu Bakar, Umar rasa duwe bin Khattab. Ku jenenge seneng mbek wong alim, nggih. Kok niku kok padha wong alim, mergo demen jenenge tak gawe. Niku pun oleh syafaat masyaallah. Niku nek kebetulan oleh fadhile Gusti Allah. Nggih. Lho nate ngaji ngoten niku geger tengen kula njaluk jenenge dile. Nggih, akhire Gusti Allah kono pegang tangannya bawa ke surga. Para bapak, mulane kula njenengan sedaya, nggih, aja gandulan amal, baik amal lahir maupun batin. Gandolono mbek fadole Allah. Nggih, dawuh Nabi terus pundi? La yudkhila ahadan al-jannata amaluhu al-jannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala la wala ana illa ayyatahum madani Allah bi fadlin wa rahmatin. Jadi minta dilindungi Allah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah. Tur bapak enten sing nemen malih. Enten seunang namine Harisah. Harisah kurang alim. Harisah bin Abi Aufa. Harisah bin Abi Aufa ku wong seneng berdakwah. Berdakwah, ajak-ajak agama liya, dijak masuk Islam. Nggih. Nek ora gelem ya gak mangkel. Mergo napa panjen dikresakno Allah ngono. Tapi dia tidak putus asa, ngajak terus. Tapi kaya Nabi dawuh ning Sayyidina Ali, Ali nek ana wong oleh hidayah sebab awakmu. Nggih. Niki wingi kebetulan didawuhno mbah Habib Jamal. Nggih sering niku kula sampaiken. Nek ana wong sitok oleh hidayah sebab awakmu,
iku awakmu padha mbek sedekah humurul ahmar. Nggih. Napa? Nggih, humurul apa unta, unta nggih. Sama dengan sedekah unta merah. Untaku sing mahal para bapak, unta merah. Nek cara sakniki kendaraan yang paling mahal, cara sakniki sedan Mercy, nggih. Tiko ana wong mbok ajak mbok apa mbok tuntun maca syahadat, apa wong iku mbok ajak mlebu warung, mbok kandhani akhire katut awakmu gelem salat, iku padha ambe sedekah, nggih. Humuruna ami, humuruna ami, humurku abang, naami ku unta. Unta merah. Nah niki berdakwah jenenge Harisan. Di kapane ana wong kok kono jerine urung ora salat diparani, didayoi. Niki jenenge bil hikmah para bapak. Ud'u fi sabilillah bil hikmah. Sambang ngono. Ya Kanjeng Nabi maringi tuntunan. Kanjeng Nabi kapan jamaah subuh ngarepe dalemku diisingi mbek tanggane. Masya Allah, kapan tinggal jamaah subuh ngarepe omahku diisingi. Kanjeng Nabi mboten nate marah mesem to ketuke sapa napa niku. Iso jejer-jejer kembar ngene. Mboten nate marah. Mendel wis kok ditimpali ngoten mawon. Lah nek kula ya mboten. Tak wei papan sandenge kono. Barang siapa birak di sini, mudah-mudahan dobol silitnya. Nek Kanjeng Nabi ku sabar, mesem to. Lha bareng beberapa hari lha kok gak ono nggih kotoran gak ono kan Nabi malah kangen. Lho biasane ono gethukno kene kok gak ono gethuk ning ndi? Ah nggih koncone kan Nabi matur, tiange sakit ya Rasulullah. Sakit. Nggih. Terus dawuh ning Aisyah, Aisyah gawe panganan sing enak. Dawuh napa ya Rasul nyambangi wong loro. Masya Allah. Iku jenenge hikmah. Bijaksana. Nggih. Ora kok gak salat tambah dilok-lokno liwat podium. Ya tambah melayu. Parane Siti Aisyah nggih bareng-bareng nyambangi digawono nggih gawan panganan sing enak. Kanjeng Nabi terus demek-demek ngoten. Ya Muhammad, sungguh agung budimu Muhammad. Kamu saya sakiti, ya, enggak pernah marah. Kamu saya sakiti tidak pernah membalas. Sementara saudara-saudaraku, pamiliku, saya sakit belum ada yang menjenguk aku. Justru kamu yang saya sakiti terus malah menjenguk aku lebih dulu. Alangkah luhur budimu Muhammad, pegang tanganku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Masya Allah. Karena keluhuran budiku jadi bil hikmah, bil hikmah. Luharisan iku nggih ngoten nek dakwah. Wong Nasrani, wong Majusi niku dijaki mlebu Islam. Mboten purun nggih, mboten muring-muring, tapi nggih ditelateni. Sampai akhirnya ada seorang Nasrani sakit sudah akan mati, akan wafat. Iku diparani ning daleme ku, diparani. Ya. Wahai saudaraku, masuklah Islam. Kalau kamu masuk Islam, saya tanggung kamu besok masuk surga. Kok kendel, Pak? Kok kendel nanggung masuk surga? Kono wengku kapane wis masuk Islam gowo iman pasti pegang kartu penduduk surga. Ngoten lho.
Lekapan wis iman, wis Islam, pegang kartu penduduk surga, jumbuh melebuni keri, mbuh disik. Melebuni mbuh keri, mbuh disik, ku tergantung, tergantung sangune. Dan ini pegang kartu ngelani tak tanggung masuk surga. Kuning surga kono uranok bandingane, jarene Harisah bin Abi Aufa. Nikono nok bidadari yang cantik-cantik. Motone ombo-ombo. Nek ketepi kemak payuk-payuk ngono. Sipate ku ngene-ngene, bangkeane ngene, bokonge ngene. Dituduh nok kabeh. Panggung surgaku terdiri dari bahan ini. Ki tingkate sakmene, semua itu ada isinya bidadari anu. Orang Nasrani lekok cik ngenyang. Cik ngenyang. Saya mau masuk Islam, tapi kau diberi yang lebih utama dari itu. Masuk dikandani widodari ngene-ngene, panggungnya ngene, tamanya gini. Saya mau masuk Islam. Asalkan diberi yang lebih lagi daripada itu. Wes akhirnya dawuh mali Harisah aslim, tak tanggung awak besok bisa weruh Gusti Allah. Ningali Gusti Allah sudah tidak ada tara bandingnya, tidak ada. Urip bapak besok ahli surga niku nek pinuju menikmatan di taman surga, seneng-seneng ambek widodari. Pelayan-pelayan bareng besok pak. Bisa niki sing wis siap-siap besok niku nomale. Dadi koyok si umur 20 tahun. Sewetok koyok umur 18 tahun ngono. Sewetok yang gudo, mas kejar aku, yo ngono. Sing nang yo biar ku tangkap ngono. Masyaallah, nggih, seneng-seneng ning surga. Panganan surga, roh manuk lu lho kok menyanyi. Nyanyane maca Quran. Lho manuk kok montok ngono. Ku kok pengin trepek wis teng piring mateng. Nggih. Mboten repot koyo ngene atik bedil bareng. Mboten repot menteng piring. Nggih. Panganan surga ku dicokot nikmat. Cokotan kedua lebih nikmat, ketiga lebih nikmat. Dadi kana bosene ning kono. Nggih. Ngapur bapak pas nikmatan laku Allah ya tajalla. Allah ngeto. Yauma idzin tasudhi wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wujuhun. Wajah-wajah wong mukmin besok mencorong-mencorong. Ila rabbiha nadhirah akan melihat kepada Tuhannya. Melihat Tuhannya. Ayya Nabi dawuh satarauna rabbakum kama tarauna hadzal qamar lailatal badri. Kowe besok ning swarga bakal ningali pangeranmu. Kaya ningali rembulan tanggal purnama. Apa tegese jelas ora kok Gusti Allah bunder kaya bulan ngoten mboten. Olehmu delok ku jelas kaya dene delok tanggal purnama. Esuk niku kenikmatan yang paling pol. No nikmatan bojone, nikmatan makan-makan, minum-minum mboten riko Pak, mboten enten minum bosen, ora nek wareg. Neng dunia ku ibu ping pindu ya kewarekan pak. Nanti ku mangan terus gak ada warek temenan. Gelut tembek sing wetok yo gak bengkeng gak opo. Masya Allah. Pas nikmatan Gusti Allah ngetok ya tajalla. Wis nikmati sembarang ilang kabeh. Nikmati bucu ilang, nikmati panganan ilang, nikmati sembarang ilang. Kenikmatannya ngumpul memandang Allah. Allah. Nah, ini kenikmatan sing paling utama. Wisto, ya mlebu Islam, tak tanggung sing luwih utama. Apa itu? Melihat Allah.
Kulo bapak mulane dungane kulo sampean kabeh wulangane kiai. Nggih, mesti enten Allahumma ftahli bi futuhil arifin. Allahumma ftahli bi futuhil arifin. Allahumma khtim lana bi khatimatis saat. Pungkasi kulo Gusti kelawan pungkasan kebahagiaan. Baca'ana minal ladina sabakot lahumul husna wa ziyadah. Jadikanlah aku termasuk orang-orang yang sudah kamu pastikan husna. Husna itu masuk surga. Wa ziyadah, ziyadah itu melihat Allah. Kudungaku pendek tapi hebat, Pak. Dawe bisa Allah niku wa'u. Waja'ana minal ladina sabaqat lahumul husna. Sabaqatku dulu sudah ditentukan lahum al-husna, masuk surga. Waziyadah melihat zat Allah. Tufu Nasrani dimeng-meng, sudahlah masuk Islam, saya tanggung, kamu nanti bisa melihat Allah. Ya mesti wae wong kapan wis masuk surga kan melihat Allah. Akhirnya wong Nasrani, ya kalau begini saya mau masuk Islam. Para bapak, yang baik sebab tidak ada kenikmatan, kebahagiaan yang melebihi daripada melihat Allah. Terus masuk Islam. Baru masuk Islam dereng dangu mati. Niki para bapak, nek Allah itu wis ngersakaken nganggo fadl. Lani ojo sampai putus asa. Sing wis berhasil ojo sek rumong rumongso. Ya, sing durung berhasil, sing saiki durung tobat-tobat, jangan putus asa dan cepet tobat. Allah iku nggih nek kadung gunakno fadole, tidak peduli seberapa besar dosanya, baru seberapa kecil amalnya, gak peduli. Lebih Islam dereng suwi mati. Mati diramut cara Islam. Akhirnya Harisah bin Abi Aufa bermimpi. Ngimpi ini wong binku temenan, Pak. Kalau saya awai dewe. Awai dewe ngimpi ke petuk tikus. Ini wong binku nek ngimpi. Ngimpi ambek melek podoai wong bianeku. Padha wae. Bareng ngimpi, lah kok wong Nasrani niku numpak kendaraan hebat ning surga. Wah, leha-leha. Kendaraane bagus nggih ning swarga. Ditakoni, "Kamu apa Nasrani dulu?" "Iya." "Apa kamu Nasrani dulu?" "Iya." "Kenapa kamu bisa seperti ini?" "Ketika ruhku akan keluar, tiba-tiba ruhku dibawa Allah ke aras. Ketika aku akan meninggal, ruhku dibawa Allah, ditunjukkan aras. Kemudian Allah berkata kepada aku, 'Kamu iman kepada aku karena kamu rindu kepada aku. Karena kamu rindu ketemu aku.'" Ya, niku rak mau rak janjine pengen ketemu Allah. "Karena kamu rindu ketemu aku, karena kamu rindu kepada aku, maka sekarang aku rela kepadamu dan aku akan bertemu dengan kamu." Masya Allah. Harisah muni alhamdulillahirabbil alamin. Lho niki lho. Nggih. Nek Gusti Allah iku gunakno fadole. Wong eleke kaya ngono masuk Islam baru berapa. Ini sudah dimuliakan oleh Allah di surga. Ora bapak. Aja sampe sumbung. Aja sampe sumbung. Iblis ku nate bertemu ambek Fir'aun. Ya.
suatu saat iblisku mlebu ning kerajaane Firaun. Bareng mlebu, "Hei Firaun, kamu kenal dengan aku?" jerine iblis. "Ya, aku kenal dengan kamu." Banjur iblisku kondo, iblisku kondo ning Firaun. "Kamu itu berbuat fitnah kepada aku satu saja. Kamu telah berbuat fitnah kepadaku hanya satu fitnah." Firaun takon Firaun, "Apa itu? Kamu itu kok berani-beraninya ngaku menjadi Tuhan? Kamu kok berani-beraninya mengaku sebagai Tuhan? Ya. Ngaku sebagai Allah. Kok berani-beraninya kamu? Aku iki iblis lebih besar dari kamu. Aku iki iblis lebih tua dari kamu. Aku iki iblis lebih pandai dari kamu. Aku itu iblis lebih kuat daripada kamu. Aku gak berani kok ngaku sebagai Tuhan." Nah iblis sebutan nanti pak, ngaku sebagai Tuhan. Walaupun dosa ini koyok ngunuk, kan gak wani ngaku sebagai Tuhan. Firaun ngaku sebagai Tuhan. Lah yo, kok kendel temen awakmu ngaku dadi Allah, ngaku dadi Tuhan. Terus Firaun muni, "Sodata, kamu bener. Nek ngunuk aku tak tobat aku, tak tobat. Dari kesalahanku berani mengaku sebagai Tuhan." Jadi iblis, "Jangan dulu, jangan. Jangan tobat dulu. Kenapa? Kalau kamu tobat, nanti ahli Mesir ya menghinamu. Kemudian kamu diusir dari kerajaanmu. Kemudian kerajaanmu dikuasai seseorang, kamu menjadi terhina. Wong sekalipun kamu ngaku Tuhan, wong Mesir yo gelem ngaku kok." Jerene iblis, ojo tobat. Nek awakmu tobat kok dadi wong hina. "Benar kamu," jerene Firaun. Akhire para bapak Firaun ambek iblis pisah, kedua-duanya mendapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Iki nek Firaun akan tobat ora oleh iblis. Iblis arepe tobat dijanji oleh Allah diterima kalau mau bertobat, tapi syaratnya harus sujud di makamnya Nabi Adam. Iblis ora gelem. Di kedua-duanya mendapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala karena kesombongannya. Nggih. Nah ini pur bapak dosa nek sebab kesombongan tidak bisa diampuni. Tapi kalau dosa sebab syahwat ini mudah diampuni. Nggih. Pur bapak nggih, sajen koyo apa keberhasilannya, baik ilmu, amal dan lain-lain, aja sok rumangsa. Walaupun bagaimana ketidakberhasilannya, ojo sok putus asa. Karena Allah punya sifat adalah, Allah punya sifat fadl. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim.
minal fitani rabbika bi barakatihim madinal husna bi khurmatihim wa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ucapan kula cabut. Saniki kathah wong sing gak ngakoni barokah. Nek gak ngakoni barokah muga-muga gak oleh barokah. Niki kula cabut. Nggih. Kula cabut sing gak ngakoni barokah muga-muga diparingi kesadaran nambe Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.